Sang Nata Prabu Duryudana Kapara bore sang murbengrat ing sahanan ingkang yeka kang asumring metu Rahayu sagung dumadi Rahayu ingkang sami makarya amurwaning kandha linarik dongeng kuna sinung surasa kadhapuk paraga minangka sarana suwang sinanggit ing carita nanging wulang datan melok amung sinamun ing samudana dadya babudi luhuring bangsa. Lah puntita ingkang minangka babukaning carita ngupaya negari 100 tananto kekalih tan 1000 tan jangkep sedasa inggih ingkang mapan wonten ing praja Ngastina. Tuh sawijining praja ingkang panjang ngapunjung pasir ukir gemah ripah loh jinawi Karata Tata Toraharja. Lasitenta ingkang mangrenggani minangka pusaraning adil lan inggih Sang Nata Prabu Duryudana Jaka Pitana Jaya Pitana ya Sang Prabu Kurupati ya Sang Gendari putra. Duk nalika samana lenggah ana ing dampar denta kursi gading pinalipit ing para emban amrik gondo wangi ngebaki ana ing madyaning Sitinggil Pinaturata. Lasitenta ingkang swan mangarasa ana ing Sitinggil Pinaturata praja ing Ngastina inggih pandhita ing Sukalima Resi
Durna Yodah Hyang Kumbayana dene ingkang konjeming pertala mukanilah punika Pepatih Praja ing Ngastina ingkang kekasih Raden Harya Sumanya Raden Patih Harya Sengkuni dasare maksih kepernah paman dening para sata Kurawa mila tan mokal para kadang sata Kurawa tansah wedi asih sumuyut marang pangandika lan krenae ingkang paman inggih Patih Harya Sengkuni dene ingkang kawis tinggal mbranyak pasemone pengawak menjanganlah punika Nalendra ing ngawangga Prabu Karna Basusena ingkang maksih kadang lan para Pandhawa nanging sowan mring Sang Kurupati minangka gul-agul manggalaning adilaga jurit ana ing Praja Ngastina dene ingkang lenggah jajar ladi kepiringlah punika Rayinata kepernah Pangeran Padyan inggih ingkang kekasih Raden Kartamarma ingkang ngiras paniti sastra ing Jawi Andir balabar pasebaning para kawula tasih sentana praja yang para prajurit yen Cinandra Yayah andayong-dayongna pancak sujining alun-alun rep sidhem permanem tan ana ingkang samya ngalisik amung ngranti dawuhnya Sang Nata Prabu Duryudana mila kaya mangkono wijiling pangandika lamun kaya sing lisan